alaihi wasallam. Lan saat menika Muhammad Maulana Zikri lan Mbak Ika Mardiana nggih mengikuti saipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika mengakikahi utawi melaksanakan akikah nggih menika termasuk lalampahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila saking menika ibadah akikah menika mugi-mugi dados seksi bilih Muhammad Maulana Zikri lan Ika Mardiana adalah benar-benar umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga itu pikantuk langkung-langkung bejo wonten ing alam akhirat.